Tresno ngarsanipun Nabi Rasul. Sahabat Kanjeng Nabi pertama dengan katuran pinarawan gah malih cantuka munyo ingkang pemandangan tariksa wis dumugi wahyaning mangsa dumawaing kodrat kuasaning Gusti ingkang Maha Kawasa kang ngasipat jawluh tarampi wanika ngenya kemareng badhe hangancik gesang bebrayan agung lumban kebiru samudraning bebrayan punika panjenenganipun dihayu asih mami ujani kang wisnu karo panjenenganipun Raka Mas Bagus Arif Susila wonten ing pawiwan punika binanggihaken kadhaup jemuaken kali panjenenganipun Raka Mas Bagus Arif Susila kedereng kadherekaken panjenenganipun yang pujangga pundhening kala yang sirin Yenyo kemareng memuji ngarsaning Gusti, meminta merasanipun Gusti ingkang Maha Kawasa.
muga kasembadan ana warga ingkang satuhu bagya lan mulya. Atut kuntuting salami lamiya mring ngarasaning punang temanten sekalian. Pikantuk pandonga paseksening sedaya ingkang makempal manunggaling payan punika. Ing kemareng daya-daya teka kang jinangka dadi kang kaesti jumbo kang ginayuh mahanani guyub rukun nggenipun Sirat Maja menang temanten lelumban gebyur wonten samudraning bebrayan agung satuhu ing titiwansi dinten kang pinilih dening manjenipun pundhening kawula Ibu Mani kasembadanana sedaya gegayuh hajat nyat tansah kinabulan. Lah ini sedya kadhereaken titiwansi kang garis yang menika maya-maya kang satuhu mandhahi antariksa. Kodangan